Halo dulur kewan dan godhong-godhongan, balik maneh neng channel seputar dunia flora lan fauna. Video sing saiki arep bahas masalah walang kayu. Walang kayu nek di bahasa Indonesia kan yaiku walang artine belalang, kemudian kayu iku artine pohon. Nek disambungke berarti belalang pohon. Lah ngopo sih walang iki diarani walang kayu? Mungkin wae iki dulur, iki juga kemungkinan wae. Mergo bentuke rupane menyerupai kayu, dadi diarani walang kayu. Kan iso didelok dhewe iki rupane, bentuke warnane coklat-coklat koyok kayu. Nah, mungkin wae mergo warnane coklat iki kaya kayu dadi diarani walang kayu atau belalang pohon. Nah, dulur-dulur iso ndelok ning video iki nek walang iki iku panganane godhong-godhongan. Mergo panganane godhong-godhongan, makane walang iku disebut istilahe kewan herbivora. Dulur-dulur kudu ngerti opo iku kewan herbivora. Kewan herbivora iku ya iku kewan sing panganane godhong-godhongan. Contohe kaya wedhus, sapi, unta, jaran, nah iku kewan herbivora termasuk walang iki. Dulur-dulur kudu ngerti iki kanggo bedakno walang isih nom karo walang wis tuwa iku gampang dulur. Nek walang isih nom biasane ndekne iki bentuke luwih cilik dibandingno walang sing wis tuwa. Nah, ciri liyane iso didelok teko wis metu lare opo urung. Nek durung metu lare wis iku iso dipastekno nek walang iku isih enom. Nek walang wis tuwa biasane duwe lar. Nah, lare iku sing digunakno walang kanggo miber. Walang iso duweni lar iku biasane melalui proses molting. Molting iku apa? Ah, molting iku bahasa ilmiahe, nek bahasa Jawa ini jenenge mblungsungi. Proses mblungsungi iki kanggo kewan walang ono tahapan-tahapane dhewe-dhewe. Nah, walang wis masuk dewasa ini iki biasane ditandai metu lare. Nah, proses metu lare iku pas mblungsungi. Dadi dulur-dulur, kewan sing iso mblungsungi iku ora mung ula, tapi yo walang iso mblungsungi. Walang biasane uripe, walang kayu iki biasane uripe yo wengi, tapi walang kayu iki ora masuk kategori walang kewan nokturnal. Dulur kudu ngerti opo iku kewan nokturnal. Kewan nokturnal iku kewan sing golek pangan uripe nek ning bengi. Contohe kaya kampret karo walang kadung, walang sangit iku biasane golek pangan wengi. Walang sangit iku termasuk jenis walang nokturnal atau kewan nokturnal. Kewan walang iki biasane mangan nganggo jenenge untu. Ning rahang-rahange iki ana untu sing mirip gergaji iki. Iso didelok dhewe piye bentuke kukune ning jaba iku. Nah, iku fungsine kanggo ngrikiti godhong-godhongan. Dadi kewan iki nek jumlahe akeh iso dadi hama kanggo petani. Mergo ngopo? Mergo iso ngerusak tanduran, mangani godhong-godhongan, wit-witan. Tapi nek saiki yo ora masuk kategori hama. Nah, walang kayu iki akeh urip ning Indonesia, ora mung ning Indonesia tok. Kewan walang kayu iki yo akeh urip ning negara-negara Asia Tenggara. Contohe kaya ning Thailand iki akeh ditemokno walang kayu. Ning Filipina yo padha uga akeh ditemokne walang kayu, ning Malaysia. Dadi walang kayu iki yo akeh urip ning daerah Asia Tenggara, khususe ning Indonesia. Hampir semua wilayah ning Indonesia iki kewan iki ana,
kewan walang kayu iki. Tapi gak ngerti opo jenenge nek ning daerah-daerah liyane, misalnya koyo ning Sumatera iku walang jenis iki diarani opo. Monggo sing ngerti silahkan komen ning ngisor nek ngerti bahasa daerahe walang iki, walang kayu iki. Semono uga dulur-dulur ning Aceh utawa ning Kalimantan mesti duwe aran utawa jeneng kanggo walang iki. Yo wis ngono ae dulur, video sing saiki muga-muga iso nambah wawasan karo informasi kagem sampean-sampean sedoyo. Nek sampean seneng karo video iki, monggo didumuk utawa dipencet tombol abang-abang wi, tombol subscribe. Monggo sing durung subscribe di-subscribe ben iso entuk update terbaru teko channel iki.